Kek ngombene lu susu SGM dhewe kancane gur tajin. Aku jek kelingan kok. SMP tajin anggere mama. Nanti turu apa? Ya anggere mama masak. Kek kan dikonceng toh. Heeh. Tajin. Iya padha wae, kek engko kayak gula abang enak epol. Aku nyimpen foto tajin, gambar tajin ning gone. Aku jek kelingan ya. Kayak malah sari ini enak lho, anu apik lho. Mulai nonton ini digaya dimanja diri. Tapi ngomongin bu, sarinya bu, api bu, rasanya. Ganti apa nih? Rombongan peti luwe. Rombongan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Mbak Iti. Nah teman-teman, malam ini saya mau ke rumah Mak Wek. Biasa main. Nah karena seharian gak kesana ya, Mak Wek tadi rewang. Jadi saya di rumah. Kesana juga rewangannya tuh deket teman-teman ya. Jadi gak ada orang, Mak Wek rewangnya seharian mungkin ya. Aku tadi ini yura rono. Nah ini saya mau bawa nasi goreng. Saya ini niatnya bikinin Yuna teman-teman. Ih bolong sebenernya. Bikinin Yuna tapi tak rasa nih kepedesan. Mbah ingko sing makam sing tuwek-tuwek wae. Yuna mbah wis didulang apa urung nang Mak Wek. Tadinya pengen nasi goreng katanya. Kok malah mboke kokean. Nah ini saya mau cari lalapan dulu ya malam-malam. Kelihatan enggak ya? Yuk ikuti. Mas Baturi, Pak, nganu terong lalap. Kayaknya ada ya. Peteng. Mudah-mudahan ada ini ya. Ini buah nanyar teman-teman. Belum begitu besar ini. Kuna ini arah ya. Tua ini paling. Enggak ding. Domba. Di sini. Kene Mas Batur ini buri ini Mas. Aku baterai. Wah kah ini. Enak iki nek anu tinggal lalapan. Di? Ijik lumintu ya woyo. Terus ada terus nih buahnya. Okay. Enggak mentok di sebrut. Paling satu salah itu wae. Wis lah sego gorenge bersaiti yo. Dapat lalapan. Yo penak jane ning mburi ini sah. Malam-malam puadeng. Wis lanjut ya ke rumah Mak Wek. Ini barusan saya ditelepon sama Rizal, katanya Bibi Nung di sana ngenten-teni. Diomongin aku goreng sego ngenteni jare. Suasana malam, malam hari Padang. Ya, kita deket rumah Mak Wek. Rame dengerin. Lah, oke men, wong. Duh, oke men motor ke. Ngumpul kabeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piye anak pete barang? Kok goreng ke Yuna mam? Lah goreng nih Yuna anu pedesen tak rasanya. Ya. Ki umban anu ne. Wangi-wangi gagap golek iki. Terong. Yuna iki opo bayi ini. Nek mau kang sak sing gowo mau sing pertama ngode nggo wong telu. Lah kene oke panganan. Lah ku ora ketek. Iya. Ki lo gorenge pedes. Kok goreng. Sampeyan wis mak miwak terus jelas ya. Aku ora mau rewang. Pinter bilang mama Mas Bang. Apa kuwi lawe? Mi. Mi tuku apa mi keduren? Oh. Tak kok ora mak mi. Mak min tak kok ora ini. Dilari jalan. Tak ora ndak le. Yuna, mak mi tak kok. Uy, kayak di mam. Ar mam berkat apa mam kok goreng? Oh, ada. Lagu lalapan tejas. Nganu. Pedes. Pedes kok
Pasti ayo. Lanti mama. Mama. Oh. Oh. Lah iki kaya ana iwak pitel, Jan. Eh iwak udah, kaya ana. Adek. Lah iki wis ditoto, wis ana sing pesen iki. Oh iya Mbak kae pesen lali kok tak jawabane kok tak jawab. Langsung makan. Ya, dah ya. Lah empu, ini dah. Pak R, empu. Mama dengar ini dah ya. Sampai tele. Oh, ini sih. Oke. Sehat. Sehat no. Mak melek. Wes. Karena marak. Lah yang dengaran teh enak daya ngono. Lah kok ngarep montor sak ombo lho, Mak? Endi? Aku kok ngarepi batinku Pak tek montor sak ombo menah ngono. Ket mau lek. Mbok anar ngenggoni. Mau kena anu. Apa yang nang ada kidul tak. Turu kene ya. Heeh. Anae wis mulai. Wah, ngene ngono anu. Kok ini bersayur? Oh, kelingan sih. Kok ini bersayur? Kok ini bersayur kan latar kono, latar kono ikut. Ya tinggal ini rame lek lek. Nah ini banyak teman-teman yang tanya rumah ini kok kosong, yang punya ini Mbak. Mbak Mami. Mbak Mami Wong Jugo. Belum belum ditempati. Konco neng konco dote kok sepi, nu terah urung tinggal ni yuk. Sebelah mak wek pindah terus dibeli. Golek nyedi lek. Enak. Wis mesti gak ta? Cuwili cilik paling. Terong. Yo kek ditokone nggon jok ndelok bukan jal. Yo akeh nganu netes. Cara pitik akeh netes. Tapi salah wis rada gedhe. Iki ditandure urip kok. Terong kabeh, Mas. Heeh. Dalan njok neh. Sesuk ditandur pumung udan. Rene nek lembang kabeh. Enggak apa-apa. Ben ora kantu kok lah ngono aku wis do mati lho. Keluar kenapa, Tan? Mati. Wong telu klambine iso anu kembaran. Sama mau kembaran wong telu. Itu gelas ya, Tan ya. Gelas. Lah, kembaran telu. Udah ada gelas. Ketoni ngomong cengah. Tonong dicetis. Saranan. Ndak. Kepak ndak. Saranan deh. Eh, balik terus. Mendi, lepas jaranan, biar balik ya Tan, dulu jaranan, senang. Jangan ngeleng, Tony yang tenggu akeh wedi, timu aja. Biasanya tukang mijeti. Koncomu nih ya, seneng nih karo Rizal, angker Rizal tekong nus. Wage-wage. Sopo tadi? Mar melet. Keturun nggo. Penak. Petenge niki bamber. Durutne temberne wali ya anu ya. Seneng. Iku ora tau durutne ya. Tapi biyen bayine wis parek. Oh, diterapi biyen. Toni sore mlaku diterapi ya biyen ya. Ya Allah disetrum barang, Ding. Umur piro to kaya 6 tahun ya iso mlaku ya. Iso mlaku rumah saku 6 tahun. Umumnya je ciling kaya kodoke. Goreng. Iya. Heeh. Gek ngombene lu susu SGM dhewe kancane gur tajin. Aku jek kelingan kok. SGM tajin anggere mama. Angin turu apa? Ya anggere mama masak. Ya kan dikoncang toh. Heeh. Iya padha wae, gek engko kaya gula abang enak epol. Aku nyimpen fotone tajin. Aku cek kelingan ya. Kayak malah sari ini enak loh, anu apik loh. Mulane Toni digaya dimanja dhewe. Iya, Bu sarine apik Bu ora sakit. Lah aku anggere kelingan ya. Nek Toni SGM dhewe. Sakit jari melas.
dimanja dhewe kecak iki. Ngantek tuwek. Nah, pertanyaan ya, singgane opat yang delik no. Delik ne iso iso. Orang muda ngadek berdiri apa kuat kejel bingung awas lo jal nekwa tanganmu tau nekwa wedi tembar. Lagi gantian pijet-pijetan di apa api wae Rijal. Bapete. Apa ya? Jadi apa ne Rijal lo? Jadi apa mulai le? Glekek. Oh glekekan to iki. Go goreng ayo, kemam. Nah, daya wis balik i. Ya, kemam ya. Urung enteni sampeyan no. Berkate. Kakung ora makmi wak wedhus ning. Mam go goreng, Kong. Bareng-barengnya dikebrok ayo wong 3, 4, 5. Wala pancer ndi kuwi. Ora lho. Nek Yuna pedes nek ade ya ora. Di lalapane jos. Ning eling iki kuwi rumah. Ya mboten sampeyan. Ayo. Bujune neng YouTube wedes. Lah yo ngono ki jajal mbilano sing koyo. Ayo, Mak. Yes. Lalapane kemo wis. Rong dongo cek. Duwe. Toni arep mam sego kurang, Tan. Toni anu lomo Toni nawani pete. Yuk kita makan. Ini kebruk wis kok. Sampai kita bisa ngayun apa sih? Tuh dar mam ton. Orang ker mamu ditawani. Ditawani baru ya Allah. Kerupuk eh ngapisin sih nih. Ya. Ini era penis. Anda sudah. Ini mau ngambil? Mau berkatnya orang. Saling lingir. Saling lingir lagi mau minta. Yeah.
di luwe. Lah ya, ndok. Oh, tak kira ndok tenan. Apa? Nongko. Digawe lemet. Kek kuwi nganu bongkar jajan. Lah iki mun awake dhewe tak tangan iki. Heeh. Utang enak tenan iki. Heeh. Ras anu digodhok nganggo ya? Ora, bapak digodhok. Iku teh wong kuwi mau. Iki nggo turun-turunan ki dokok kene wae kasure. Tapi sama. Mbene ki ora gek dirumat. Nek orang goblok kok nang kamarmu nek ngumbruk-mbruk ke anu. Oh iya. Tek bingung wae. Gowone lho lek gowone. Tek bingung. Kalau ambe nampo. Lah tapi enggak kan ditadeli lho. Lah tapi nek udan-udan no kan ku anu bosok. Kapane wae ditadeli gek ditumpake ngono enteng. Tali miring ngono karo karet tokek. Iki sene kasure malah kena dilempet jembar. Kok yo blok ngono to. Nek kok nang kamarmu gombal sekalane kene. Gombalane lo langsung digosokne. Yo ning gombal masuk. Yo nek pasake derono kasure enggo turan-turan, biso nek bayi. Yo nggo amben kuwi makna. Bayi iki sing meteng kapan? Yo wis bar makmu arek grek layah-layah. Ngumpul kabeh. Anak putu nih seneng gima we, bendino ditulani ini seneng. Leyo, karpe raleh balik. Ya pulang ya, dek Yuna, ayo pulang dek. Balik we, prung kape entek balik. Layo, do prung balik entek wonge, sepi. Ya yo. Kita pulang bareng-bareng sama Mbak Nongar Nunut Rijal Gunawan si lelean. Dan sepertinya sampai di sini dulu video dari saya. Jumpa lain waktu dan jangan lupa subscribe. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.